Terus kemarin kita ngaji ketika Rasulullah dioperasi kalian tiga malaikat, itu Halimah menyaksikan apa? Mulai proses awalnya sampai Nabi kembali semula, apa? Kembali semula. Falam maroat monggo semangsane ningali sapa Halimah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapa Halimah tu. Roat sapa Halimah tu Halimah. Nabi ditingali saliman ingkang selamat minal ahwali saking pira-pira prahara, saking pira-pira prahara. Ngiranya orang dibedel itu kan meninggal, napa? Ngiranya orang dibedel itu kan meninggal. Ternyata Nabi selamat seperti sedia kala. Ini apa saliman minal ahwal. Rojaat mau kembali sapa Halimah bi iklan gawa Nabi masruratan khali seneng banget ilal atlali maring rumah, maring perumahan. Summa qassat mongko nuli nyritakno sapa Halimah khabaruhu ing critane Nabi ala ba'dil kuhani ing atase sebagiane pira-pira dukun. Ya, seperti ngaji kemarin, kata kahin dulu itu sifat madhin apa? Dulu kahin itu sifat pujian. Karena dukun dulu itu orisinil apa? Orisinil. Baru setelah apa diutusi Nabi, niku dukun-dukun pembohong karena berita dari langit sudah tertutup. Wa a'adat lan baleni sapa Halimah alaihi ngatasé ba'dil kuhan ma ing perkara tamma kang sempurna apa ma min amri sing urusane Kanjeng Nabi wa malan perkara kana kang ana apa ma. Artinya Halimah cerita detail ke dukun itu tentang apa yang terjadi pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Faqala mongko ngucap lagu maring Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Saya ulang lagi ya, kahin di sini masih sifat positif, ya? Masih sifat positif ya. Yabna Zamzam. Dukun ini nyeluk Kanjeng Nabi ku yabna Zamzam, he anake Zamzam. Jadi karena Nabi lahirnya di Mekah, nggih, lahirnya di mana? Mekah, dekat Ka'bah. Kalau manggil apa yabna Zamzam, he anake napa? Zamzam wal maqami lan anake maqam Ibrahim, war rukni lan rukun, manen ruknul bait ngene iku maqam rukun iku blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Apa nggih blingirane Ka'bah sing ana Hajar Aswad. Wong nadere napa? Rukun. Wal Baitil Haram lan anake Baitil Haram. Afil yaqadati ana ta ing dalem melek ra'aita ningali sira hada ing kejadian amfil manami utawa ing dalem turu. Kamu ngalami dibredel, dioperasi itu dalam keadaan bangun apa dalam keadaan tidur? Faqala mongko matur sapa Kanjeng Nabi, Nabi kecil ya tentu ini apa sebelum Nabi tapi ya sudah kita istilahkan apa Nabi. Bal wa hurmatil malikil alam, balik demi kehormatane Allah sing maha al malikil alam. Syahadtu nyekseni sapa ingsun hum ing para malaikat asukseni kifahan kelan langsung. La asyukku kifahan mana apa langsung. La asyukku ora mamang sapa ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono musyahadah wala udom lan ora gamang sapa ingsun, ora mamang sapa ingsun, ora bereng manane udom. Jadi walhasil kamu melihat itu mimpi apa nyata dalam keadaan terjaga? Jawab Nabi seperti syahadtuhum kifahal la asyukku fi dzalika wala udom. Saya benar-benar dalam keadaan terjaga. Pasangan wedhus pas teng dalan pas tempat terbuka. Faqala moko matur lahu marang Kanjeng Nabi sapa al-kahinu dukun. Ya dukun wau. Saya ulang lagi masih sifat positif napa? Sifat positif. Absyir senengo sira ayyuhal ghulamu he cah cilik. Nak pancen kenyekseni iku langsung absyir ayyuhal ghulam he bocah kowe sing seneng. Fa anta mongko te sira sahibul a'lami wong kang duweni genderane kenabiyan. Wa nubuwatuka te kenabian sira lil anbiya maring pira-pira nabi kuflun minangka gembok atau kunci wa khitamun lan penutup. Kamu harus seneng, kamu pembawa bendera dan kenabian kamu adalah penabi kunci. Maknanya tutup. Jenenge kunci kan menutup setelah semua proses selesai. Alaika ing atase sira nyen siyu bakal tumurun sapa Jibril Jibril. Nah, iki nunjukno nak dukun dhisik orisinil, bahkan dukun ini tahu suatu saat kamulah yang akan dapat wahyu dari Jibril. Zaman itu dukun sing ngendikan sih alaika yanzilu Jibril. Saiki dukun niku tukang nebak nomor, paham ya? Tukang nebak nomor, tukang adu-adu wong napa? Wis ribet. Dados riyen kata dukun niku orisinil napa? Karena punya ritual tertentu, terus jin-jin yang dirituali itu membantu dia membocorkan berita langit, sehingga dukun dulu itu orisinil. Tapi setelah Rasulullah diutus, akses itu ditutup sama sekali. Sehingga nak saiki dukun kok muni ngerti alam gaib bohong napa? Bohong. Wong wonten nate tiyang bodoni dukun yo ngandel. Pak dukun, kula kelangan duit 10 juta. Jadi dukune wah sing nyolong ra adoh. Bareng wis jawab ngono kan adu-adu jare sing nyolong. Gak jare sing cah mau. Lah ya kon dukun aku 10 juta ra tau duwe kok kecolong, Pak. Ya takoke dekne butuh nek ana wong ngomong dijawab apa? Jajal lek ngomong rono. Pak Dukun, Alphard kula ilang. Wah dijawab. Wah iku sing nyolong wong ngene-ngene. To sapa era duwe kok apa? Alphard. Jajal kan ora percaya dolan ning dukun terus muni Alphardmu ilang. Wah tetep aja dijawab apa? Dijawab. Pak kula pengen di bojo ayu tetep dikai wiridan. Padahal dukun iku bojone ya elek. Oh, lucu kan. Takok nomor ya dijawab. Lah misalnya nomor iku tenan nek ditomboki dhewe. Lah lha apa dikekno wong dia apa? Gedhe. Terus ora masuk akal kabeh, dukune ora saiki ra. Ngene sing percaya ya akeh. Samit tenan. Tapi dukun teng konteks Nabi ini benten karena sebelum ada langit ditutup sehingga dukun ini bisa cerita kalau yang kamu saksikan itu benar maka kamu adalah orang yang akan sebagai penutup Nabi dan kamu nanti akan ketemu Jibril. Makanya saya bilang ya, kahin itu ada era di mana dia positif, yaitu qabla bi'sati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena sebelum bi'sah akses itu masih ada, napa akses itu masih ada. Tapi setelah Rasulullah dukun niku fayati bimi'ati kasbah, napa bohong 100 kali. Paham eling-eling ya. Dadi saiki rasa dukun napa? Rasa dukun anak-anak. Wong dukun yo pinter mencitrakan diri, ora tau adus, uripe ngisor kali, macem napa. Terus dalane ra iso diakses. Dukun kok parfuman dasinan wae ora ngandel wong ora ngandel. Dadi dene yo gaya ora adus. Rambutnya gondrong, butuh jaga iman. Nah, misalnya dukun terus apa? Dasinan apa? Dasinan terus amen WA-an kan wong ora ngandel apa? Napa? Nek rokoke rokok ngelinting terus ning ngisor apa? Kali. Terus rono nek iso diakses. Enggak semua orang bisa ke sana. Oh, harus lewat jalan setapak. Oh, kesane kan sakral. Oh. Model itu pencitraan itu gaya-gayanan tok napa gaya-gayanan tok. Saiki wis ora ono ono iso ora ono. Sekarang wae kita ngerti wa ma tadri nafsum ma taksibu. Semua orang ndak akan tahu apa yang terjadi besok. Tapi zaman Nabi riyen pancen ngerti karena tadi dukun itu ngerti berita langit. Di antara berita langit yang paling populer tentu akan ada Nabi akhir zaman yang kriterianya begini-begini. Maka dukun ya tahu, Bukhairo ya tahu, Nasturo juga tahu, semuanya tahu. Oke, hasil itu benten ya. Mungkin kahin mriku jelas dukun kok menapa? Absyir ayyuhal hulam fa anta sahibul a'lam wa nubuwwatuka lil anbiya'i kuflu wa khitam alaika yanzilu Jibril. Kan detail banget. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Wa ala bisatil qudsi lan ing atase gelaran kesucian. Yukhatibu dawi ka ing sira sapa al-jalilu Allah sing agung. Dan kamu adalah orang yang nanti di gelaran persucian itu dikhitabi Allah langsung. Adalah kamu adalah orang yang suatu saat di gelaran suci dikhitabi Allah langsung. Wah, itu kan keren betul. Dan dukun ini benar. Itu dukun masalah lalu. Oh. Nah, di sana lagi ini gue ribet. Oh. Ya, tapi ora usah kowe anti nemen-nemen jen pangeran bagi rezeki ana sing liwat bodoh ini liwat macem-macem. Ya kaya kowe kadang kan ana wong fakir iku modus. Kaya wong ngemis saiki mesti fakir apa modus? Modus. Nanti ana wong gelo ngono, mergo pengemis-pengemis ning daerah iku ana sing bojone loro telu, sing ngekeki bojone sitok, pengemise bojone loro telu. Itu banyak survei. Ana nek didelok pengemise dioperasi duwe 40 juta, sing ngekeki mung 10.000. Kata mboten. Ah ruwet teman akhir ruwet. Santrine ruwet pemenang wong liya. Wa ala bisatil qudsi yukhatibukal jalil. Eling-eling dadi kahin tadi ngendikan piye? Dan kamu nanti di pelataran suci akan didhawuhi Allah langsung. Bahasa Arabe napa wa ala bisatil qudsi yukhatibukal jalil. Wis berdibane bertawacana awas yen maca cek grodal-gradul gak paham. Pokoke maca iki bertawacana iki kudune senenge Nabi tambah. Wis maca bebek nangis koyo wong paham. Boleh kelilipen apa. Ya nek bar tak terangno iki ra paham kebangetan no. Waman ti sapa dha ya rupane man alladzi rupane wong yaksuru kang iso gebak sapa ladi. Gebak maknane bisa meliput secara detail. Ma ing perkara gebak apa meliput secara detail. Kiye kuna nak manani gebak. Ma ing perkara haweta kang mengku panjenengan menatap diri saking keutamaan. Maksudnya siapa sih yang bisa nyifati engkau ya Rasulullah secara detail? Pasti tetap kurang karena terlalu sempurna. Jadi misalnya nyifati bentuk giginya Nabi saja orang tidak akan sempurna karena begitu indah. Selain putih indah, nak diguyu wong dadi seneng. Nak wong mbok guyu kon kan wedi. Wes kuning, gigine ora tertib. Terus ana sisa-sisa kaya ana apa iku? Jadi males to. Terus kaya ana unsur taring, wis aneh. Kaya kowe lho wong mbok guyu wis tak wedi kan. Wis ana unsur taringe, ana lombok, ana ora tau sikatane. Bar rokok antangi turu kan wis ribet to. Nah kalau Nabi itu giginya itu detail. Detail indah sehingga orang yang ngendikan dengan Nabi itu faka'an nama yajinuna min kalamihi ahla samar, seakan-akan dapat mutiara terbaik. Wa idza takallama faka'anad durra yasqutu min dzalikal kalam, itu indah sekali. Makanya banyak orang enggak iman melihat wajahnya Nabi langsung iman tanpa penjelasan. Gak mungkin wong koyo jenengan bodoni, ora raine wis gak rai bodoni. Tapi nek koyo kowe wis macak khusuk sing bebo anteng, wong mesti wah bludas ya. Banyak misteri kok. Oh, ini wis khusuk karena ya memang pembohong betul, memang gayane tok. Saiki khusuk ya modus kok. Terus roh popo gak paham astagfirullah. Terus roh popo gawok masyaallah. Padahal ora jelas maksude piye ora jelas. Butuhe pencitraan nak ndekne ku eling pangeran. Nek eling pangeran dhewe anak ya kena ledul konda kondo. Nek eling eling wae ora usah ribet to. Ora usah ribet. Ya nak eling tenan ora. Husnudzon niku haram apa wajib, tapi suudzon niku haram, tapi nak ra suudzon niku ya koyo goblok. Ribet zaman akhir napa ribet. Lawaan ba'di wasi makna kalan saking nyifati sebagian maknane jenengan yak suruh dadi pepeko. Pepeko iku ora detail apa lisanul matihi lisane wong sing muji al mutili kang dawa-dawano. Maksudnya untuk mensifati sebagian dari arti jenengan saja orang yang ingin muji berlebihan tidak akan sampai. Apalagi yang mujinya pas-pasan. Jadi misalnya gini, kamu akan muji sifat sakoknya Nabi. Itu enggak bisa. Nabi itu saking dermawannya, andaikan hanya punya dua baju, diminta satu dikasihkan. Bahkan surga yang begitu susah didapat kita, Nabi dengan segala kelebihannya, syafaatnya diberikan ke kita. Sampai ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Mana ada terima dunia, swarga lho swarga. Itu Nabi memohon supaya umat sira jelas-jelas ngene iki mlebu swarga. Wong kok lomane ngono, napa? Wong kok lomane. Kamu mensifati syafaatnya Nabi saja itu kan bagian kecil dari sekian kelebihannya Kanjeng Nabi. Enggak itu bagian kecil kan syafaat itu masih ada kelebihannya Nabi. Tentu kelebihan terbesar adalah satu-satunya Nabi yang nate mukhotobah munajat kalian Allah langsung. Satu-satunya Nabi yang memimpin Nabi sebelumnya Sayyidul Awalin. Kamu menyifati sisi syafaat saja itu tidak akan selesai. Begini apa wa an ba'di wasi ma'naka yaqsuru lisanul matikhil mutin. Bahkan nyifati rambutnya Nabi satu saja tidak akan selesai. Khalid bin Walid itu sampai tangguh di medan perang, termasuk ikut menaklukkan Romawi yang mencengkeram Palestina. Itu karena di pecinya ada sya'aratu Rasulillah, ada apa? Sya'aratu Rasulillah, ada sisa-sisa rambutnya Rasulillah. Ketika beliau mau kapundhut, lalah kedune itu hilang. Kedu sing ono napa? Sya'aratu Rasulillah, ada rambutnya Rasulullah itu hilang. Turki mletene ngono, Turki orang mletene Eropa. Iku sing didol ya museum ning gone Ayah Sofa ya. Mergo apa? Di situ orang bisa melihat rambutnya Kanjeng Nabi. Artinya orang ke sana itu mau kepengin delok rambutnya Nabi itu berapa miliar yang didapatkan Turki karena menjual rambutnya Nabi ben didelok. Ya salah rambutem. Paham? Ning tukang potong bar diobong yakin. Tapi berarti potong terus apa? Tumane do mlaku. Iku saya sekarang Turki, orang ke Turki itu nyari apa coba? Ingin melihat museum, dan itu kemudian jadi rambutnya Nabi kapundhut itu mendatangkan rezeki. Kowe wis Sunan Bonang ya kalah. Kowe urip golek mangan bingung. Sunan Bonang wis kapundhut ngrezekeni wong akeh. Wong dorono mulai satpam sampai tukang parkir. Ya sing mati wae iso ngrezekeni. Kowe urip ora mesti ngrezekeni. Dadi wis wah ribet. Madinah iku nganti sugih ngono barokah apa? Barokahnya di situ ada Rasulullah. Jadi satu fisik yang ketika masih sugeng atau ketika sudah sugeng di alam barzah masih menarik seperti itu. Nah itu melihat sisi berkahnya Nabi dari sisi rambutnya saja tidak akan selesai. Ketika sya'arat itu dipakai Khalid bin Walid, beliau dapat barokahnya itu bisa menaklukkan Romawi di Palestina. Ketika dipakai Imam Ahmad bin Hambal, beliau bisa menghindari mihnatil Quran. Ketika era Khalifah Makmun, ketika disimpan di Ayah Sofa, bisa mendatangkan turis ribuan, mungkin jutaan, dan menjadikan apa? Mana itu negara, mana itu? Spanyol ya. Spanyol itu kaya, Turki itu kaya. Ya sebenarnya rambut temu nasib piye, oke takok. Paling rambut malah protes be Pangeran. Junub lali urung adus potong. Ya junub lali urung adus potong. Terus rambutnya protes. Nek hadis-hadis ini kok paling nasib berhadapan-hadapan mbek rambut sedewe. Jadi rambut yang terputus ketika junub belum mandi nanti itu menuntut wonge. Muga-muga ngalami ngene. Dadi masar mau geger mbek kritinge dhewe. Bocah wis elek kelakuane elek. Aku melok kuwe tekan junub mbok kethok urung mbok dusi. Apa? Ribet kan apa? Untumu ya padha, coplok sik sedurunge sedeh ribet-ribet. Nah, Kanjeng Nabi itu tidak seperti itu semua. Orang nyifati satu sisinya saja, itu yaqsuru lisanul matihil mutil. Apapun kita ingin muji Nabi tetap kurang kesampaian. Yaqsuru itu tidak mana tidak kesampaian. Ya tapi apapun itu ya ma la yudraku kulluh, la yudraku kulluh. Bukan berarti kalau tidak bisa ideal terus tidak muji Kanjeng Nabi, ya sebisa kita tetap muji Kanjeng Nabi meskipun tentu tidak akan ila darujatil kuswa, ke derajat terbaik. Lah daripada muji salah, kita muji anut para ulama sing muji. Kowe muji dhewe kan potensi salah. Mungkin karena kegoblokan kita, karena khazanah kita, karena nafsu kita. Pujian kita ini kan potensi salah. Nah, daripada potensi salah, mujilah Nabi dengan cara yang dilakukan para ulama. Di antaranya pujian lewat tiba berjanji itu kan pujian-pujian yang sudah disahkan oleh ulama. Lewat simtur duror itu kan pujian-pujian yang disahkan para ulama. Daripada kowe muji dhewe jebule Kanjeng Nabi kaget. Ora ngono aku, ora ngono kan ribet kan. Jebule mujimu ku keliru. Misalnya kowe muji ngene, Nabi ku wong Mekah. Dadi yo tanggane Abu Jahal. Ngawur. Ya bener tenan, tapi ora ngono dol butak goblok ngono. Orang ngono carane muji ra ngono, justru tanggane Abu Jahal itu sifat kelebihan karena orang hebat itu diukur musuhnya hebat. Paham ya? Misalnya Pak Karno itu hebat karena pas pemilihan presiden mengalahkan ketua RT, ngenyek orang. Kira-kira kalimat seperti ini. Ngenyek, orang hebat itu diukur dengan musuhnya juga hebat. Justru Abu Jahal hebat, menunjukkan Nabi Muhammad sangat hebat. Mergo musuhe. Ra oleh Nabi kok timo di musuh tukang RT, tukang RW kan gak keren, no? Makanya musuhnya Nabi yo presiden Mekah Abu Sufyan, presiden Romawi, presiden Persia. Ya ora musuh. Wah, Nabi Muhammad itu hebat. Tau ngalahno satpam itu cerita itu piye? Bocah ora tau ngaji, paham ya? Jadi Nabi kayak Nabi Musa, musuhnya gak tanggung-tanggung Fir'aun, orang yang mengaku sebagai pangeran. Misalnya Nabi Musa, musuh sapa? Maling pitik. Ya ora bapak le dul-dul. Kabeh ku ono. Dadi muji Nabi ku justru Nabi ditambah Abu Jahal ku keren, apa? Keren. Mergo musuhan ambek apa tangganan ambek musuh. Lha ora anggere wong kuat tangganan ambek musuh besar oh. Lan nek muji Nabi ku ngaji, aja mbok gawe dhewe, rusak konstruksine, rusak. Paham apa? Konstruksine rusak. Wah Nabi nak salat ku suwengi ngene-ngene. Sing muji ben ulama. Saking syukure Nabi mbek Pangeran. Paham ya? Muji kowe kan ribet to. Ribet. Mong sama bersolat suwengi omae ribet-ribet. Nek muji aja kowe lah, sanut napa? Anut. Dadi muji anut ya, muji anut karena kita ndak akan sealim para ulama ya. Aku jek eling nak ijazah bapak sing diulang-ulang kula niat kok nialite Syekh Abdul Qadir Jilani, Mbah Mun ijazahkan ya gitu, Ki Hamid Pasuruan ijazahkan gitu. Karena cara kita berperilaku ndak mesti sehebat para ulama dulu. Kula niat kados niate Syekh Abdul Qadir, kados niate Abdul Hasan Asy-Syadzili. Ini bukan dalam rangka kita taklid buta ndak. Kita ini cara pandang kita terbatas. Maka milih anut daripada berijtihad sendiri. Paham ya? Sehingga Sayyidah Aisyah yang pinternya kayak gitu, nak jaluk pangeran rawanin rangno. Tapi beliau kalau jaluk ini, ya Allah, saya minta sesuatu yang pernah dimintakan oleh kekasihmu Muhammad. Dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu Muhammad berlindung dari sesuatu itu. Karena kalau nerangkan, itu bisa saja doa itu tidak pas. Doa itu tidak pas, karena hasil kreasi sendiri. Paham ya? Misalnya kayak dongo, ya Allah, kula kepengin dadi wong alim sing manfaati wong akeh. Wong dimanfaati kowe ora mesti ikhlas. Kriting ireng pesek, wong kan yo ora siap jadi murid misalnya. Jadi nek Allah nuruti donganem itu banyak menyinggung banyak pihak. Karena Allah harus mengkiaikan orang sing gak jelas. Paham ya? Tugale ngene, ya Allah kula pengen sugih ngrumat cah yatim 1000. Nek Allah kepengin nyembadani donga harus membunuh orang 1000 biar ada yatim 1000. Ribet kan? Paham ya? Jadi nak donga iku aja detail. Napa? Aja detail. Potensi salah. Napa? Potensi salah. Apa meneh donga ya Allah kula pengen dadi mubalig terkenal. Nek Allah nuruti iku berarti gawe panitia sik, tarian sik, nata panggung panitia tukaran sik, mbok demi nuruti donga sing ora jelas ini. Ora usah donga ngono. Mulane donga-donga sing resiko ora usah, ya. Donga sing umum-umum ae, suwe Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina hasanah sing di ora roh. Wis wong sing ngerti tok hasanah, wong ora pati ayu wis hasanah iku berarti maksudnya ya ora usah ribet ditampa wae no. Tampa wae. Ya, jadi Sayyidah Aisyah saja, saya ulang lagi ya. Sayyidah Aisyah saja enggak berani cara berdoa, enggak berani menentukan cara doa. Tapi Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'izu bika ma sta'adha minhu habibuka Muhammad. So kira-kira maknane saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu Muhammad dan saya berlindung dari sesuatu yang kekasihmu berlindung dari sesuatu itu. Misalnya kowe mendingin, ya Allah saya enggak ingin sakit. Ternyata cara Allah menghilangkan dosamu harus pernah sakit. Kita kan enggak pernah tahu hikmah di semua kebijakannya Allah Subhanahu wa taala. Kowe minta sugih, ternyata halakuka fil ghina. Semata rusak nak sugih. Banyak kan orang ingin punya sepeda motor, ternyata kematiannya lewat sepeda motor itu. Kita enggak pernah tahu. Kenapa enggak pernah tahu? Saya daripada ngono, resiko ngono, ijazah guru-guru kita wis duwe niat kaya niate para wali, paham ya? Kaya saiki ngelem nabi ya ngelem sing kaya para wali ngelem Kanjeng Nabi. Aja ngelem karepmu dhewe. Iku mau misale wah nabi tangganan Abu Jahal ya keliru. Justru nabi tangganan Abu Jahal itu sifat amat khin karena orang hebat itu diuji lewat musuh-musuh yang hebat. Enggak boleh nabi di musuh ketua RT, maling ayam enggak boleh. Harus presiden, apa? Presiden zaman itu loh, presiden zaman jahiliyah. Musa, musuhnya siapa? Fir'aun, seru. Nabi Hud, musuhnya kaum Ad. Kuat, orang-orang kuat, watu diangkat ya kaum Ad. Musuhnya Nabi kok terima wong sing angkat watu cilik ora kuat, kan gak keren. Musuhnya Nabi Hud itu wong sing kuat, ngangkat watu gede. Musuhnya Nabi Soleh Iramadatil Aimat allati lam yukhlaq misluha fil bilad. Wa samud alladziina jabu sakhra bil wad. Dadi musuhe Nabi Soleh iku wong-wong sing koyo raksasa, watu gede dikrok gak kuat. Terus kowe misale kiyaine ta nabine diberetno ndasmu bar. Jadi orang hebat itu diukur dari musuh yang hebat. Paham ya? Berarti seru, urip iku seru. Nah, tapi kowe kan raro, detail-detail gini gak daripada raro detail, nak muji Nabi ngikuti cara ulama muji, ora usah mandiri. Nak mandiri resikonya potensi apa? Salah. Kita enaknya ra potensi, mesti salah. Potensi bahasa halus, napa? Bahasa halus sih tak berhalus, kita ya ora lu sangisorene potensi, apa mesti salah. Nah, potensi salah aja apa ya? Mesti salah. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahsanan nasi, api-api manusa apane khalqon bentuk fisike wa khuluqon lan perilaku sosiale. Khalqon itu bentuk napa fisike, iku namane kejadiane, wa khuluqon itu perilaku sosial utawa akhlak. Jadi Nabi secara fisik ya sangat baik, secara perilaku juga sangat baik. Jadi enggak boleh Nabi kecilnya nyolong mboten mungkin, terus Nabi elek pesek mboten mungkin. Jadi Nabi fisiknya ya ideal, perilakunya ya ideal, baik setelah diangkat jadi Nabi maupun sebelumnya. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.